Iki mloro bolo, dina iki tak dudoke dalan penghubung Kecamatan Sambong tumuju Kecamatan Kedung Tuban bolo. Dalane wis ler aspal mulus kaya bar nganggo skincare. Pinggir-pinggir akeh tanaman jati sing gawe swasana dadi adem. Yen mlebu mrene, rasane kaya mlebu nang jero terowongan alami sing isih asli lan gawe ati kaya bar entuk siraman rohani. Wis dijamin jiwa lan ragane dadi semringah bolo. Sebelah kiri dalan iki ana sing carane TPK Pasar Sore bolo. Ben masya iki awan-awan, tapi yen tekan kene pancet wae jenenge TPK Pasar Sore, ora ana TPK Pasar Awan bolo. Unik to bolo. Lanjut meneh, iki ana pertigaan sing nganan tekan tempat wisata Gubuk Payung. Ananging saiki wis ora krawat. Sakjane panggone syahdu banget bolo. Lah sing ngiri arah Desa Temengeng iki mlebu Kecamatan Sambong. Nah kene desane uga jembar bolo, dalane menggak-menggok koyok sirkuit Mandalika. Sebelah kiri kae ana makam umum desa. Sak banjure kuwi ana sekolahan sing jenenge SDN 1 Temengeng. Iki nempel karo Balai Desa Temengeng bolo. Mlaku meneh bolo, iki wis tekan gapura sing enek tulisane selamat Anda memasuki Desa Galuk. Lah iki wis masuk perbatasan Kecamatan Kedung Tuban. Dalane ya wis dicor apik ngene bolo. Kiwa tengen akeh persawahan sing nuduhke kemakmuran ing Desa Galuk. Pemandangane ya ora kalah apike lho iki bolo. Lah iki bolo, sebelah kanan dalan ana bangunan unik, omah tingkat saka kayu jati kabeh bahane. Jan elok tenan. Lanjut maneh, sebelah kiri iki yen dideleng ana masjid gedhe ngene iki bolo. Mewah tenan pokoke. Suasana desane ya nyenengke lan tentrem banget. Akeh toko-toko ing pinggir dalan. Dadi aja kuwatir yen kentekan bensin nang kene bolo. Nah kene iki uga ana sekolah sing sebelah kanan dalan kae sing jenenge SDN 1 Galuk. Lanjut maneh sebelah kiri dalan kae ana pos pemeriksaan perhutani sing bentuke imut lan warnane khas perhutani yaiku warna ijo. Nah, ngarep iki ana pertigaan maneh bolo. Sing arah kanan kae tekan Desa Mbrungun. Lah, sing arah ngiri tekan Kecamatan Kedung Tuban. Ananging masuk dhisik nang ngene Desa Kedung Tuban. Nah, daerah kene guys, sebelah kanan dalan ana panggonan sing diarani situs Mbah Bolu. Merga nang kono ana wit bolu sing banget gedene. Sing luwih aneh meneh, akeh jembatan duwu-duwu nanging kaline cuwlik. Dadi aku dhewe bingung bedake antarane kali utawa kalen. Lah sebelah kanan kae ana panggonan kang diarani omah loji utawa omah dinas perhutani. Kurang luwih 5 menit akhirnya tekan pertigaan. Dalan gedhe, dalan aspal, dalan ireng yen arah kanan kae menuju nang arah Kecamatan Randu Blatung. Lah yen arah ngiwa iku tekan Kecamatan Cepu. Oke bolo lanjut maneh ing episode berikutnya bolo. Salam ngukur dalan.